Niat pamer, kula niki pembaca Al-Ibriz, pembaca Al-Iqlil, pembaca risalahnya Mbah Ali Maksum, Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Saya juga baca buku-buku karangan orang-orang dulu, terutama tiang Indonesia. Karena Mbah Mun sering pesen وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Jadi orang itu jadi rasul itu pasti dengan gaya atau budaya masyarakatnya. Termasuk wow, wong desa niku hormat tamu. Nah, ning kota niku bentuk hormatnya beda. Mulane wonten kiai desa muni فليكرم جاره iku nak ketemu tonggo takok, nak ora takok sombong. Nak kiai kota walian, nak ketemu tonggo aja takok, iku ganggu privasine wong. Dados makna ikram tetap, tapi implementasinya بلسان قومه. Orang kota itu kalau sering ditanya itu mesti protes karena privasinya terganggu. Tapi kalau di kampung itu suka ditanya karena itu dianggap keramahan. Makanya kulo niku termasuk orang yang jarang bertamu. Mergi kulo gadah trauma kalian kakakipun Gus Ghofur, Gus Kamil. Beliau berkeyakinan silaturahim sae. Dolani alumni. Bareng didolani, "Assalamualaikum, matur nuwun Gus rawuh." Niku alumni niku ilang awan-awan misal. Mergo kepengin hormat nyembelih ayam, ayame jek dolanan. Pitik itu teng desa kan pacare kathah, golekane angel. Bar salam niku ilang sampai sak jam, balik runtusen, pitike mboten kecekel. Akhirnya, "Ngapunten Gus, mboten saged hormat, ngapunten mboten saged hormat." Itu bukti bahwa implementasi syariat Rasulullah itu juga harus dipikir. Ojo pepe seneng silaturahim, santri alumni melarat kerja teng pabrik jam 09.00 didolani. Akhirnya mikir, sitok kiaiku, sitok bosku. Nak hormat kiaiku diamuk bosku, nak hormat bosku gak hormat kiaiku. Hal-hal seperti ini kemudian melahirkan ya, melahirkan satu kearifan setiap kiai di era masing-masing. Terus kulo boten berargumentasi membela diri niku boten, tapi memang bapak kulo, kesaksian Mbah Mus, beliau teman bapak kulo niku seneng silaturahim. Riyin bapak sering dawuh teng kula. Sok kowe ya ora kaya aku. Mbah Mun sering dawuh teng kula, kowe ya aja kaya aku, wong beda zaman. Karena tadi dolan ning santri sing boten enten, assalamualaikum terus ilang ngejar pitik awan-awan. Pitike nggih macam-macam kegiatane pitik. Intine boten kecekel. Kemudian niki teng kanca-kanca, teng adik-adik sing hafid, sing hamalatil Quran. Kula pesen, belajar niku nggih, belajar, sisi belajar itu harus cari sisi ekstrimnya. Kalau bolak-balik matur di berbagai kesempatan. Wow, kekhawatiran Mbah Mus kalau ada orang hanya kembali ke Quran itu memang bahaya sekali. Bayangkan kalau ada orang misalnya hanya mengharamkan الجمع بين الأختين karena itu yang disebut Quran وأن تجمعوا بين الأختين. Jadi yang haram itu menikahi kakak dan adiknya, adik dan kakaknya sekaligus. Di situ tidak ada penjelasan perempuan dan budenya, perempuan dan mbahnya. Kemudian zaman Nabi Sugeng hanya ditambahi ولا بين المرأة وعمتها، ولا بين المرأة وخالتها. Dan tidak boleh menikahi perempuan plus buliknya atau budenya. Nabi sempat melarang. Karena kulo sebagai lelaki niku masuk lah. Misalnya bojone jenengan umur 17 tahun, bulike umur 25, 27, jek mungkin masuk lah, dalam definisi biologis itu masih masuk. Dan Nabi tidak pernah menambahkan ولا بين المرأة وجدتها. Karena kalau istri kita umur 20, banyak mungkin umur 70. Itu kira-kira nggak usah dilarang, ya ora kepikiran lah. Jadi orang kepikiran ya rada sableng. Nah, kemudian kalau hanya kembali ke Quran, nanti kita hanya mengharamkan الجمع بين الأختين karena itu yang disebut Al-Qur'an. وأن تجمعوا بين الأختين. Lalu lahirlah pakar-pakar balaghah. Itu disebut من إطلاق البعض وإرادة الكل, yang disebut أختين tapi maknanya بين المرأتين sing بينهما ada mahram atau ada mahramiyah. أن تجمعوا المرأتين sing بينهما محرمية. Jadi barokahnya ngaji sama ulama itu kita tahu duduk perkaranya. Ini lafat yang mewakili atau lafat yang sebenarnya atau lafat yang simbolis. Lafat simbolis itu saking mangkelnya Allah, itu kalau ada orang salah, itu disebut وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. Jadi kalau misalnya dalam penelitian tidak pernah ada orang yang dirubah Allah menjadi kera, menjadi babi, itu kita masih bisa menganalisis. Itu saking عبارة عن غضب الله. Atau diistilahkan balaghah, ini tasybih yang baligh sehingga ada tuh tasybih dibuang. Jadi kalau orang Arab seneng seseorang masih bilang زيد كالبحر. Tapi kalau seneng banget bilang زيد بحر. Kalau gantengnya belum ganteng banget masih dibilang زيد كالبدر. Tapi kalau sudah ganteng banget kayak Rasulullah SAW disebut أنت شمس أنت بدر. Kaf tasybihnya dibuang dan itu أبلغ, lebih baligh. Jadi PR kita sebagai ahli Quran ini, adik-adik, itu tidak selesai. Utamanya ya implementasi keseharian kita sebagai panutan lah, kalau boleh GR sebagai panutan. Kulo niku teng Narukan gitu yang jangkar kulo nggih kathah, karena ya saya ada pernah Pakdhe, Paklik. Kulo nggih tiap hari nggih teng Tegal nggih, malam pun terencanakan ambek uzlah. Dadi kulo niki pun matur Gus Afif, niki kontrak kulo pun bar, kitabe bali ben diwaca putu-putune, kok enak ngongkon wong liya terus. Terus ngengken tiyang ngeten iki yo rodok masalah saja. Jadi kitabe bae diwaca putune. Dulu itu biasa. Taqiyuddin As-Subki ngarang kitab disyarahi putrane. Dulu itu biasa. Imam Haromen ngarang kitab, ya semuanya bapak ngarang disyarahi anaknya, anak ngarang disyarahi cucunya, itu biasa dulu. Kalau sekarang enggak, banyak ngarang kulo kan moco. Putune karek ngrungokno, nak cocok ya dilem, nak ora dikritik. Terus saya minta ya, tradisi, kulo nu mboten sombong, di haulnya bapak itu saya tiap haulnya bapak mesti baca kitab. Mboten nate ngundang sinten-sinten. Perkara ini tiyang NU ini ora usah diundang wis teko. Mboten wonten undangan sing teko mun kuwatah. Mbok saking senenge wong alim, mbok saking senenge bingung, mboten ngerti, pokoke ora diundang teko. Ya akhirnya kalau bingung, ora hormat iku dosa. Hormat iku sing teko iku ninggal kewajiban ngurusi bojone, timbang ngurusi bojo ribet nekani haul. Timbang mulang madrasah kuncae buweling-beling bisa roi sithik nekani haul. Dan terus kadang-kadang tiyang lunga niku nggih pelarian, mboten mesti hormat. Niku penelitian, niku sampean cek. Terus niki kula cerita pentingnya belajar Quran. Kemudian tradisi kita termasuk tradisi Bali, Mbah Munawir. Kula tahu banyak lah tentang cerita Mbah Munawir karena nggih bapak saya itu hafal Quran, bapak saya hafal Quran, dan di antara sanadnya pasti lewat Mbah Munawir. Quran di Indonesia itu kalau nggak lewat Mbah Munawir, di antaranya lewat Ki Said Sampang. Sekarang sudah generasi ketiga kalau nggak keempat yang sekarang. Kalau nggak salah Ki Rafiq bin Mansur bin Ki Said. Dan di keluarga kula nggih, keluarga Lasem sama keluarga Damaran di Kudus. Dulu itu di antara keagungan Quran itu keahliannya ulama memberi penjelasan. Sebab itu disebut والكتاب المبين, punya kemampuan mencerahkan. Kalau memberi analogi, kalau kita belajar Ihya, itu hal yang tidak masuk akal itu menjadi masuk akal. Misalnya begini, orang tuh kalau dirasani itu harusnya seneng karena itu aib kamu dibuka dan kamu menjadi tahu. لو أخبرك مخبر بأن في جبتك عقربا أو حية. أكنت تشكره. Kalau ada orang memberitahu saya, "Baha, di baju kamu ada kalajengking atau ada ular berbisa." Kira-kira saya matur nuwun apa enggak? Harusnya matur nuwun karena itu bahaya sekali kalau ada di tubuh saya. Harusnya ketika orang itu dikritik dengan kesalahan yang nyata, bukan fitnah, kesalahan yang nyata. Kesalahan Anda itu lebih مضرة في دنياك وآخرتك. Kesalahan Anda itu bahaya sekali di dunia dan akhirat. Sekarang kamu menjadi tahu karena dikasih tahu. Harusnya matur nuwun sama yang ngasih tahu. كما أنه tadi لو أخبرك مخبر بأن في جبتك حية عقربا أكنت تشكره. Pasti kita terima kasih. Tapi kita sebagai hafid Quran kalau disuruh belajar fikih, wong aku mondok kon ngapal loh kok belajar fikih. Kadang-kadang malah saking kaconya itu, aku wong Quran, iku wong kitab. Memangnya kitab jupuk ko ndi nak boten Quran? Jadi masalah-masalah yang saya sering dikeluhi beberapa kiai, termasuk Gus Kafabi Lirboyo pernah cerita, saking nggak pernah ngajinya, ada orang takut mutah karena hamil, pas sholat ngunyah permen. Nggak tahu kalau itu membatalkan apa? Sholat. Jadi banyak cerita-cerita, nyuwun sewu, tanpa ingin tangkis, merendahkan hafid hafidhoh kita, hamalatul Quran, hamilat, ini ada masalah fikih keseharian. Kalau dulu itu udah ada. كنا نتعلم القرآن، كنا أوتينا الإيمان قبل القرآن. Kita ini dikasih iman dulu baru dikasih Quran, sehingga iman kita mantep. Baru belajar Quran, فنتعلمها عشر آية عشر آية. Dulu kalau mengistilahkan Quran memang pakai domir muannas karena artinya ayat. Terus dan kita tidak beralih حتى نتعلم حلالها وحرامها. Dan kita tidak beralih sebelum tahu halalnya mana, haramnya mana. Ini penting karena ada hal-hal yang sifatnya itu fatal kalau tidak ngerti. Misalnya tafsir, itu ada ayat ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا. Ketika khomer belum diharamkan, itu masih Allah imtinan. Imtinan itu menyebut nikmat. Di antara nikmat itu disebut تتخذون منه سكرا. Kamu itu kalau punya buah anggur bisa agak-agak ngefly dan itu bisa melupakan problem Anda. Kemudian ketika perang, itu orang Islam itu sadar, yang orang kafir itu agak sakau, agak sakaron. Kalah dia pede, yang orang Islam nggak pede karena sadar. Akhirnya masih ada jawaban قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس, masuk terus kendel. Akhirnya ya sama-sama agak ngefly, sebagian ya, tidak semuanya. Sehingga haramnya khomer itu sampai tiga kali periode. Nah, pernah haram hanya kalau mendekati sholat, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Tapi kalau mau sholat duhur ya nyakonya itu jam 7. Jangan setengah 12, nanti masih قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون وأنتم عابدون ما. Karena peristiwa itu. Baru terakhir diharamkan tanpa catatan. Nah, hal-hal seperti ini, misalnya saya ini, Mbah Mus sering ngendikan, Pak Kures juga sering ngendikan. "Saya tidak percaya terjemah," kata Mbah Mus. Ya karena kalau terjemah itu berdiri sendiri, ada آية منسوخة atau أحكام sing منسوخة atau حكم sing mansukh. Kebetulan anak ini belajar yang mansukh, dia tidak ngerti nasikhnya, yaitu terus dipegang. Katanya memegang Al-Quran. Padahal hukum itu sudah diganti sama Allah Ta'ala, disebut nasakh mansukh. Sehingga dulu kalau Sayyidina Ali ngecek beberapa masjid, ada guru atau ustadz, "Kamu pengajar Quran?" "Iya." "Apakah kamu ngerti nasakh mansukh?" "Enggak." Jawabnya Sayyidina Ali, "هلكت وأهلكت." Kamu sendiri rusak dan kamu merusak orang lain. Nah, ketika di Krapyak itu ada Mbah Ali Maksum, Mbah Maimun itu sering cerita ke saya, dhisik iku hak Mbah Munawir saking kepingine santri Quran yang ngaji kitab. Iku kalau ada santri Lirboyo atau santri mana mulang Mu'in itu, Mbah Munawir ikut sebagai percontohan ben santri-santri itu seneng ngaji fikih. Terus kata Mbah Mun, saking kesemseme Mbah Munawir iku ambek wong alim, delalah besanan wong alim. Dulu Mbah Zaini pernah angsal keluarga Lirboyo. Sehingga beliau punya dzurriyyah teng Lirboyo. Terus besanan kalian Mbah Maksum. Nyai Hasyimah angsal Mbah Ali Maksum. Sehingga terus di Krapyak itu banyak orang-orang alim. Tapi terus Mbah Mun cerita, kabeh ono regane. Mbah Ali Maksum terus populer sebagai alim allamah, sehingga yang ke Krapyak itu ya ora pati niat tahfidz, niatnya ngaji kitab. Singkat cerita, di era itu ada Ki Abdul Qadir, tapi pondok Krapyak Mbah Ali Maksum terlalu populer sehingga terkenal ngaji sorof Bandungan. Sehingga dulu di Indonesia itu ada sorofnya Mbah Ali Maksum, ada sorofnya Mbah Maksum Ali Kuwaron itu. Nah, yang sorofnya Mbah Ali Maksum ya فعل يفعل أفعل. Kalau sorof di Mbah Maksum Kuwaron فعل يفعل فعلان. Yang satu ngikuti fi'il itu ya harus jejer fi'il, yang satu ngikuti jurumiyah. Kalau yang dikatakan masdar itu sing يجيء ثالثا, yang datang ketiga dalam tasrifnya fi'il. Sebab itu terus tradisi sorof tadi yang dalam apa itu latihan munaqosyah tadi diteskan anak-anak itu memang penting, karena kalau kita nanti belajar sab'ah, sorof itu segala-galanya. Misalnya Qira'atu Nafi' itu bacanya فلا يحزنك قولهم. Karena beliau berkesimpulan kalau حزن يحزن حزنا itu susah. Bukan menyusahkan. Yang makna menyusahkan itu أفعل يفعل إفعالا. Sehingga Qira'ah sab'ah ya antara فلا يحزنك قولهم sama فلا يحزنك قولهم. Tapi Imam Asim cara berpikir secara riwayat, tentu Qira'ah itu سنة متبعة, banyak lafat yang sudah seperti itu sudah mutaaddi, kayak قتل يقتل قتلا itu قتله, bukan أقتله, sehingga beliau menganggap حزن يحزن sudah mutaaddi بنفسه, jadi nggak perlu dibaca فلا يحزنك قولهم, cukup dibaca فلا يحزنك قولهم. Dan saya berkali-kali matur tentang teman-teman yang mengkaji Quran. كفأ يكفؤ كفءا itu bacaannya Imam Nafi'. Karena memang yang maknanya mukafaah itu mahmuz lam. Tapi orang Quraisy itu nggak suka hamzah. Sehingga ditakhfif menjadi كفأ يكفأ كفوا. Meskipun mereka tahu kalau itu mahmuz lam. Nah, Imam Asim di beberapa bentuk fi'il itu masih memahmuskan. Misalnya الله يستهزئ بهم. Di isim fa'il juga مستهزئ. Tapi kalau masdar beliau bacanya هزوا، كفوا. Padahal di fi'ilnya bukan نبي tapi نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Tapi di نبي jadi نبيٌ, harusnya kan نبيٌ. فإن النبي من نبأ عن الله. Dikatakan nabi itu orang yang menceritakan ketentuan Allah. Harusnya نبيٌ. Jika قراءة Nafi' ya tetap والنبيين يا أيها النبيُ. Nah, berkahnya Mbah Munawir orang terus menjadi tahu قراءة سبعة. Dan berkahnya Mbah Ali kemudian orang tahu duduk perkaranya. Kalau نبي dari نبيٌ بمعنى من أخبر عن الله. Dan terus berkahnya wow, kalau saya boleh GR, berkah Gus Ghofur kula, berkah ngeten-ngeten iki duka Kiai Peres napa Kiai media iki mboten roh. Berkah ini terus kula ngomong terus. Saya tidak khawatir salah, bukan karena saya maksum, ndak. Wong Islam pun pinter. Nak bener من الله, nak salah kok Gus Baha. Jadi kula niku madlum. Jadi penak wong Islam niku penak. Kula niku sering tahajud, nak ndonga, ya Allah, kula niku pede mawon nerangno Quran. Mergo tiyang Islam pun sae. Nak bener jare jenengan, nak salah salah kula. Lah, nak kula sing salah nggih sederhana mawon, kula عبد, kula kawula, kula nak ndonga nggih ربنا ظلمنا أنفسنا. Sebelum disalahkan orang juga saya sudah merasa salah. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر napa? سيئا. Mulane kula suwun kang-kang, mbak-mbak sing khatam Quran pede mawon. Bahwa yang Anda lakukan menghafal Quran itu sudah benar. Meskipun Anda tidak sempurna, misalnya Anda tidak faham, Anda tidak bisa melakukan. حفظك للقرآن هو الحفظ له. Kamu menghafalkan Quran itu sudah menjaga lafaz-lafaz Quran. Sehingga lafaz Quran tetap mutawatir, lafaz Quran tetap ma'ruf, tetap masyhur, sehingga ketika ada yang memasukkan Quran konangan. Tapi kalau yang hafid sedikit, لم يبلغ عدد التواتر, takutnya kalau ada yang menyalah, ada yang apa, itu tidak diketahui. Ini barokahnya حملة القرآن sing أكثر وأكثر, itu kita terjaga. Nah, itu yang dimaksud Mbah Mus, Quran itu harus jadi budaya. Neng desa itu wong ra salat lah. Dengar ada warung ayamnya tiren, nggak disembelih itu tidak mau makan. Haram. Padahal dia ra salat itu lebih dari haram. Tapi tetap nggak mau makan ayam tiren. Nggak sholat disuruh makan babi ya nggak mau, haram. Sampai tadi yang nyolong saja milih wedus, bukan makan babi, karena babi itu haram. Dan saya pernah digojlok sama wartawan, "Pak Baha, wah, fikih Indonesia itu hebat, sampai maling saja masih pakai fikih itu." Jadi kalau nyolong itu milih yang halal, bukan yang haram. Pun niku bentuk hormat kula teng keluarga Mbah Ali, bentuk hormat kula teng Mbah Mus, teng sedanten keluarga. Niki kula badhe maos kitabipun Mbah Ali. Kula pancen pengagum kitab-kitab yang dikarang orang Indonesia. Mereka kita anggap niku lebih aplikatif lah, karena dikarang orang yang trauma dengan Indonesia. Kemudian setelah trauma ingin membenahi Indonesia. Misalnya jenengan ngertos sesajen, mbok haramno iku tradisi, mbok barno iku sawangane kok dekati sirik ning pinggir wit gede. Akhirnya dimodifikasi, wis mangan-mangan, kumpul-kumpul, tapi tahlilan. Ya masuk tahlilan لا إله إلا الله barani كلمة شرك. لا إله إلا الله itu كلمة شرك kalau dilafatkan di bawah pohon. Terus piye logikane ku piye? Kalau bolak-balik matur. هذه الكلمة صار بها الكافر مؤمنا. فكيف صار المؤمن كافرا juga بهذه الكلمة itu logikanya enggak ketemu. Orang yang kafir puluhan tahun saja sekali melafatkan لا إله إلا الله محمد رسول الله، قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Selesai, صار مؤمنا. بهذه الكلمة. Kemudian kalimah yang sama ketika kita baca dianggap kita ini kafir juga بهذه الكلمة. Akhirnya dengan modifikasi khas Indonesia, kearifan Indonesia, tetap sesajen tapi tahlilan, tetap melakukan hal-hal Jawa tapi dimodifikasi menjadi Islam. Kalau kita misalnya orang modern ya ingin mengganggu orang lain yang kita tamui, gampang dalilnya. Ada ayat لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Kamu jangan sowan ke orang lain atau dolan ke orang lain. حتى تستأنسوا. Ukurannya bukan salam dulu, bukan حتى تسلموا، حتى تستأنسوا. Sehingga kamu merasa nyaman. Kamu bisa ngukur tingkat akrab kamu. Kamu bisa ngukur jamnya orang itu. Kamu bisa ngukur kebutuhan orang itu. Butuh saya ndak? Kenapa mertamu pengen kei duit, bebas jam. Atau kamu orang cantik yang kamu tamoni sing seneng kowe, bebas jam. Tapi aku apa nagih utang. Mertamu orang yang kamu tagih itu mesti kamu dianggap problem. Atau mertamu orang yang nggak akrab di jam istirahat, tentu kita dianggap problem. Makanya ukurannya Quran tuh حتى تستأنسوا, kamu merasa nyaman. Isti'nas itu nyaman, enjoy. Kayak saya jualan di Gus kan akrab mulai kecil, teman saya. Mungkin bisa ngabaikan jam. Tapi kalau saya dolan di kiai yang tidak kenal saya, mungkin kedatangan saya dianggap problem karena di jam tertentu. Saya harus mikir, kayak apa hebatnya Quran ketika bikin aturan لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا. Setelah nyaman nggak apa-apa وتسلموا, jangan salam dulu. Istinasnya nggak kena, salamnya geger. Akhirnya banyak kiai keselek. "Assalamualaikum," pas makan, nggak dijawab, "Assalamualaikum." Nah, hal-hal seperti itu harus santri-santri ini, kalau niat ngandani lare-lare, bukan niat ngandani kiai-kiai. Harus وقع في القلب, harus والراسخون في العلم. Tahu betul kualitas حتى تستأنسوا. Kamu itu merasa nyaman, istinas. Kemudian rasa nyaman ukurannya apa ya? لا ضرر ولا ضرار. Kamu tidak ganggu diri kamu sendiri, juga gak mengganggu orang lain. Sehingga setelah itu semua baru وتسلموا على أهلها. Nah, andai kan kita, ya tadi, dawuhe Mbah Mus, kita semua sudah seperti itu. Kalau bertamu di orang ya kita ngukur tingkat akrab kita, tingkat dibutuhnya kita. Sehingga di tradisi NU itu ya dolan kiai pendak diundang karena itu pasti diinginkan. Wong kula nate diceritani pernah misanani Mbah Mun. Kula nate, Gus, ditiliki Mbah Mun mboten seneng. Kena apa? Beliau pas khutbah, Mbah Mun rawuh, delalah Mbah Mun jarak salat ning shaf awal. Bar niku tiange meruntus meriang. Karena khotib tuh harus naik ke mimbar kudu ngandani اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى. Teng ngisore niku Mbah Mun. Walhasil terus lara, terus sowan yai. "Mbah, nak dolan nggih dikira-kira, ampun pas Jumatan." Semenjak niku Mbah Mun, Mbah Sahal itu nak Jumatan teng mburi. Mbah Sahal itu kalau Jumatan itu sudah komat gelar, beliau keluar dari mobil Serena itu miyos, terus sholat, terus kondur. Kalau dulu ya janggal, iki wong alim allamah nak sholat kok mburi. Ternyata itu nggak ingin jadi problem bagi khotib. Jenengan iso bayangno khutbah teng ngarepe Mbah Mus, terus kula munggah ngeten nyekel tongkat, أوصيكم ونفسي بتقوى. Terus apa ya? Akhirnya terus kula niku kan jare wong akeh, mboten tenan Bu, jare wong akeh rada iso ngaji. Kula nak Jumatan niku mburi gara-gara diceritani niku. Ternyata khotibe nggih cerita kula, "Matur nuwun Gus, pokoke nak pas Jumatan aja ketok." Dianggap musibah, kedatangan kula itu dianggap musibah. Nah, hal seperti itu ya ukurannya gampang, حتى napa? تستأنسوا. Pun niki kula maos terakhir niki, badhe niki Gus Ilmi, Gus niku sing Gus Hafiz, pokoke sing waris-waris niki. Niki cerita kemarahanipun Mbah Ali Maksum ngadepi firqah-firqah, kelompok-kelompok sing mboten jelas nih. Oleh ngendikan niku kula masih ingat karena saya khatam kitab ini itu dua kali. Nggih khatam tenan, maksudnya kula sinaoni, terus padanan dalil yang beliau sebut tak cari sampai ketemu, bener-bener kula cari. Ya, saya ulang lagi. Dalil padannya kula cari, terus emosi-emosi beliau juga tak tulis karena beliau di antara yang diceritakan itu sampai ngendikan وهل بي جنون, kata beliau, apa saya ini sudah gila ketika saya fatwa misalnya orang nggak boleh ziarah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, itu artinya menghalangi orang ketemu nabinya. Makanya bener Mbah Mus tadi, ada orang tuh debat, wiridan itu sunat atau ora, dalile piye? Terus ada orang yang merovokasi gini, "Kamu dikatakan bid'ah setelah sholat gak wiridan, kowe iku ben ora nyebut Allah." Terus kepikiran, matur kula, "Wis Agus, bar sholat itu pokoknya aku wiridan, cek bid'ah cek ora, wong kok ora oleh eling Allah. Wis gak usah dalil-dalilan." Jadi pertama diprovokasi, wiridan model ngono iku ora ono sanade, ora ono hadise. Singkat cerita, seorang ini meninggalkan wiridan. Terus ketemu orang NU yang kebetulan ra pati iso ngaji tapi pinter logika. "Kowe ora tau wiridan saiki nek bar salat?" "Ora tau, enggak ada hadisnya gini-gini." "Kowe iku dibodoni ben kowe iku ora tau nyebut Allah, ora eling Allah." Muring-muring tiyang niku. Akhirnya angger bar salat wiridan. Mboten dalil-dalilan cara Mbah Mus, mboten dalil-dalilan. Lah, ini nak cara Mbah Maksum istilahno betapa kacaunya orang sing يحول بينه وبين نبيه, memisahkan orang itu dengan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Mbah Ali, ولزم كذلك أن يكون علماء الإسلام من أول هذه الأمة إلى اليوم في خطأ عظيم حيث أنهم يعتقدون في كتبهم الدينية الأبواب والفصول يذكرون فيها زيارته صلى الله عليه وسلم. Kata beliau, وإني بما أحمل من لقب kiai آمر وأشدد في الأمر كل مؤمن أن يشد رحله رحله إلى زيارته. Jadi beliau sendiri di sini juga, dan saya atas nama sudah diberi gelar kiai memberi fatwa begini. Jadi di kitab Syajaratul Ma'arif itu ada bab باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Orang itu kadang harus sombong, menyebut kelebihannya sendiri. Kayak Nabi Yusuf ngendikan إني حفيظ عليم. Nabi Sulaiman juga ngendikan وأوتينا من كل شيء. Itu bukan sombong, tapi cara beliau untuk memaklumatkan. Saya belum pernah merasa ahli tafsir. Tapi kan kita khawatir kalau ada tafsir yang cara Mbah Mus tadi, kiai produk sendiri. Akhirnya kalau mau tafsir, saya pernah ngaji Mbah Maimun, ngaji Bapak. Saya baca kitab Al Ibriz, baca Al Iklil, baca terjemah Kemenag, baca terjemahnya Pak Kures, baca terjemahnya Imam Sa'rawi, baca banyak lah yang saya baca. Termasuk membaca kitab-kitab dulu, mulai tafsir Tobari, tafsir apa saja yang saya bisa tak baca. Bukan karena saya merasa tahu, ndak, tapi kayak apa umat ini kalau dapat ilmu dari orang yang tidak kredibel. Kalau misalnya itu sombong, nah sekarang dokter gigi juga nulis, dokter gigi, dokter jantung. Itu kalau nggak nulis ya nggak tahu kan barokahnya. Makanya kalau suwon santri-santri, misalnya jenengan ahli takrib, itu semua untuk rumah. Ahli takrib medium. Spesial bab ibadah kan. Nanti yang nggak pati pinter ya spesial mandi junub, nggak apa-apa. Yang penting orang tahu kamu keahliannya di mana. Daripada kamu nggak memaklumatkan, kemudian ada orang lain yang nggak pernah ngaji memaklumatkan seakan-akan paling tahu Islam. Terus menjadi محط السؤال, menjadi مرحل الرجال. Kayak apa? Islam mau dikemanakan? Semua ulama dulu biasa ngendikan ما أدخلت في كتابي هذا إلا الصحيح, kata Imam Bukhari. Yang saya masukkan di sini semuanya hadis sahih. Dan sebelum saya masukkan صليت ركعتين, saya sholat dulu. Semuanya menggaransi kitabnya. Makanya di Syajaratul Ma'arif ada bab باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Yaitu ketika Nabi Yusuf menghentikan إني حفيظ عليم. Nabi Sulaiman menghentikan وأوتينا من كل شيء. والأنبياء كلهم يقولون إني لكم ناصح أمين. Semua nabi pasti memaklumatkan diri إني لكم ناصح أمين. Saya ini penasihat terbaik, nasihat yang bisa dipercaya. Kemudian ketika ada زمن الحقد, zaman hasud, zaman orang nggak fair, seakan-akan seperti itu tuh keangkuhan. Coba Mbah Bisri menamakan kitabnya itu Al-Ibriz. Al-Ibriz itu apa? Emas yang murni. Makna saya cari di berbagai kamus, maknanya Al-Ibriz itu emas yang murni. Kayak apa? Semua kitab juga dinamai dengan nama-nama keren. Al-Iqlil, Al-Ibriz, Fathul Bari. Jadi nggak apa-apa. Kayak ini juga dinamai Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah, argumentasi mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau teruskan sampai beliau ngendikan وهل بي جنون حتى أصدر أمري للمؤمنين ألا يزوروا رسولهم وولي نعمتهم الذي له في عنق كل مؤمن منة. Masa saya ini menjadi gila karena menfatwakan orang Islam tuh nggak perlu ziarah ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kata beliau, لا يدري ماذا يفعل أنه يحول بين عباد الله وبين رحمة الله. فإنه صلى الله عليه وسلم رحمة الله للعالمين. فليعرف ذلك أولئك المانعون ليعلموا في أي موقف هم. Jadi terus Mbah Ali itu juga yang katanya seneng guyon, kula mboten menangi Mbah Ali, tapi nate pirsa, nate ngertos pas beliau rawuh di mbah saya, di pernah mbah kula teng kene Al Wahdah teng Lasem. Di kula kecil itu menangi Mbah Ali, menangi Mbah Hamid. Karena Mbah Hamid itu masih sepupu mbah saya. Semua yang di sini juga masih keluarga saya, sama-sama Bani Abdul Aziz. Itu yang katanya Mbah Ali seneng guyon tadi di bab-bab seperti ini ngendikan وهل بي جنون, apa saya ini sudah gila melarang orang bertemu nabinya? Kemudian mereka berdalih takut menuhankan Nabi, itu tidak akan terjadi. Kata kitab Ithaf, هذه الأمة معصومة. Umat ini akan dijaga Allah, tidak akan menuhankan Rasulullah SAW kayak kaum Nasrani menuhankan Isa. Kata kitab Ithaf, ببركة صيغة الصلوات, dengan barokahnya sighot solawat. Beliau ngendikan والنبي صلى الله عليه وسلم وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى. Sighot solawat itu kan unik. اللهم, Allah itu Tuhan. صل على سيدنا محمد. هذا النبي وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى. Jadi kita mengekspresikan mahabbah bahwa Nabi itu أحب الخلق إلى الله. Di saat yang sama kita tetap bilang Allah yang Tuhan, tolong selalu beri solawat dan rahmat ke Rasulullah. Berarti duduk perkaranya tetap Allah sebagai جل جلاله, Nabi apapun mulianya عبده ورسوله. Jadi solawat itu sudah sighot yang insya Allah tidak akan menjadikan هذه الأمة mengkultuskan Nabi حتى رفعوه إلى درجة الألوهية. Karena barokahnya sighot solawat tetap اللهم المعطي والنبي وإن جل قدره المعطى yang dikasih. Jadi hadis sighot itu sudah صيغة التوحيد, صيغة المحبة, صيغة العلاقة بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kayak apa هذه الأمة? Ya, tapi tadi bener dawuhe Mbah Mus. Nerangno ngene iki bagiane kiai, ning desa rasah diterangno, wis selawatan. Jadi kepenak rasah dalil-dalilan, wis selawatan. Tapi memang resiko gak ada yang menerangkan, suatu saat kalau ada إثارة الشبهات itu terus mereka bahaya. Makanya ada yang ngalahin nerangno supados ini masih terjaga. Terus niki kula nyuwun sangat, kula niku pancen bapaknya bapak saya. Bapak saya asmane Mbah Nur Salim, gadah bapak namanya Mbah Nur Sam. Duka niku sepuh niku seneng uzlah. Kula niku duka niat sepundi, tapi memang mungkin faktor gen ya. Saya itu termasuk orang yang nopo, nyuwun sewu sekali, terganggu kalau sering ada acara-acara, malane mun wayahe lah.